Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim. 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 Muhammad Fajar bin Rian Santoso kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim, aku nikahake lan tak jodohake anakku Febigiati digantuk siliramu kanthi mas kawin 500.000 lan seperangkat alat sholat ingkang kudu kabayar lunas. Kula tampi nikahipun Febigiati putri panjenengan kanggo kula piyambak kanthi mas kawin ingkang sampun kasebut kula bayar lunas. Piye para saksi sah? Sah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.